Al-Mujayyab kang dijelajahno. Jelajahno tau, cakrawala tau, krana tau. Jelajahno cakrawala. Wa al-Mujayyab kang dijelajahno. Waqat amil lan teman-teman gawe sapa as-salafu radhiyallahu an. Padhalika utai amila iku qabla ikhtira isa'a sadurunge gawe jam. Gawe jadwalan ing jadwal lisanati untuk tahun kuliah semuanya sana. Ya'rifuna ngerti salafi kelan jadwal zawala kuliah min ing lingsire tiap-tiap lingsire srengenge tiap-tiap hari. Wa qadaru lan ngira-ngirakno salaf zilla qamatil insan ing ayang-ayang ini teteke menungso dikira-kirakno sabata aqdamen ing pitu pira-pira delamaan. Wa qasamu lan bagi salaf al-qadama ing delamaan sitina ing swida bani derajat dan derajate. Dobatu melanggiri salaf zilla zawal ing apa yang ayang-ayangane ing sering-seringe birubi kelawan ruku seprapat al-mujayyab kan dijelajahna. Wa utai ruku al-mujayyab iku kan dijelajah iku ruku dairaten iku seprapate lingkaran muqassamat dan hubungan bolongan lingkaran sing bolong muqassamaten kang dibagi salah samiaten lawan 300 wa khamsan wa sitina abani derajatan derajate bi adati ayami sana lan wilangane dinane taun asamsia kang bangsa srengenge albasita kang keber wasala simiaten wasala samiaten lan 300 wasituna bil kabisa kelawan taun kabisa tahun sing paling dawa kabisa tahun kabisa. Wa amal yunan utawi yang di wa amilalan membuat sapa Yunan wong Yunani sapi kan halik dingin dairatan ing lingkaran ala kang ngatasi dairah derajatan utawi pira-pira derajat iku yamin ya'rifu ngerti Yunan biya kelawan dairah waktu zawal ing waktu neling sirih-sirih wa bagiatul awqat lan ngerti ing keranane pira-pira waktu wajah lan teka sapa al-arabu wa khadamulan mengkhidmai melayani Arab hadzal fanna ing kelafan falak wajah lan dadekno sapa Arab ing hadzal fan ruba dairaten ing seprapate lingkaran tuni kang nyukup napa ruku daerah anid daerah sangga lingkaran kuliah semuanya daerah wasamu lan ngarani Arab ing hadzal fan al-mujayyab ing ruku seprapat sing dijelajahno walau lan sedene ruku al-mujayyab hadafu utawi sasarane ruku walau lan sedene ruku khaitan utawi kula yo alaku kang digantong naling atas sehat kit atur rasa senopo potongan itimah kaya da'u namang kanyaleh no Arab al-hadfata ing sasaran ala mikdarin atas kadar muayyan kang nyata nawa yang dulu nalan ningali Arab ilal khaiti maring pula aina ing dalam diakifu laren apa khait wa ala aikhanatin lan ing atas ing dini kolam lajur min khanati sangga pira-pira kolam lajure rubu ad-daqiqati yang lembut ya sakiru tetap apa si rubu mah wa terubu iku samilan iku babisitan dakaka ndetilna yang rubu sapa al-arabu wong Arab qabla tukhtara asa durin dadi gawe apa saatu pira-pira jam walam makturiat ketika digawe apa saatu jam doba tumangka melanggeri sapa nas al-waqta ing waktu bimujabi akan perkara sing ditatra saat patokane nggo jam tangan jam dinding jam
Wa sahulat lan gampang apal masailu para masalah alan nas. Faida madha nalikane lewat nisfun nahar apa separone rino saun poduko kosor utayen to pendek apa nahar atau lautodo apa nahar dahola mengkau manjing apa waktu zuhri. Wal yaumul falaki utai dina sing bangsa falak. Ibda iku dikawi apa yaumul falaki minasyurub mulai mencorongi srengenge wenta hilan tutup apa yaum falaki bil huruf kelawan surup wis ganti dina. Wa amal yaum syar'i ana panutai dina syara dina awane berarti. Faida umakai dikati apa yaum syar'i min tulu'il fajri mulai munculnya fajar bar subuh pas subuh iki yaum. Nah, yaumul falak ibda'u minasyurub mulai apa? Mulai srengenge bersinar. Mencorong. Srengenge mencorong wis rada. Iku apa? Yaumul falak, tapi yaumul syar'i mulai tulul fajri. Fajare muncul hitung dina. Nah, yaumul falak mulai medhake srengenge. Wida bagian alikane tersisa apa rukun seprapat minan nahar yadkhulu mongko masuk apa waktu asri wa samil lan temurus waktu asar ila ghurubi syamsi sampai surupe srengenge. Wa indal Imam Ahmad yantahi tutup apa waktu asri bisfirari syamsi kelawan kuning-kuningnya srengenge. Walaupun urung tenggelam matahari. Wa idza gharabat alikane surup apa syamsu dakhala maka masuk apa waktu maghrib wa yasamiru lan temurus waktu maghrib ila ghurubi syafaqil ahmar sampai surupe meku abang. Wa dzautai yasamiru ila ghurubi syamsi ila ghurubi syafaqil ahmar iku qaulu syafi'i fil madzhabil qadim. Amma fil jadid ana dalam qaul jadid waktu mangkautai waktune maghrib iku bimikdari maikawan kateri barang yatahaya ukang siap-siap sapa al-musalli li sholat untuk sholat badal adzan sawise adzan. Bil wudu siap emang kelan wudu wa satil Allah wa sholati 5 rakaat dan lan sholat 5 rakaat. Wa qila lan didalam apa sapon 7 rakaat. Wa idzan nalikane tutup apa hadzal waktu iku kadar wudu satil aurah salati 5 rakaat. 5 rakaat iku maghrib 3 rakaat, 2 rakaate batiyah kopiah. Bagi yang tetap apa waktu bainal maghrib antara maghrib wal isya. Nah wis dari wudu satil aurah salat 5 rakaat iki apa ana waktu sing bainal maghrib wal isya. Isama diarani apa waktu barzahon ing waktu barzah aling-aling. Ya samiru temurus apa waktu barzah hatta yagiba sehingga surup apa syafaqul ahmar iku abang. Dadi ora kok bar qadar wudu satril aurah salati 5 rakaat terus manjing bisa enggak? Iki sana waktu barzah. Nunggu sampai yagi bisa fakil ahmar laki waktu sama jeng file full apa waktu isya laki al-mukhtar iku al-awal wa yadkhulu masuk waktu isya bimagi bisa fakil ahmar kan surupe meka abang wa yasamir lan temurus waktu isya ila tulul fajri satek wal fajru ta'i fajar iku fajrani fajar loro satek kan siti fajar satek ta'i satek iku al-muntasiru fajar sing semebar nuru apa cahayane alfi sama ing dalam al-dan klan malang wakadi penan fajar kadib wa ta'i kadib iku al-di fajar nuru kang ta'i cahayane al-di musatilun iku dawa mengisal menduur ora malang ilu yang dalam cakrawala wayat pula masuk apa waktu fajri itu il-fajri satek lawan munculnya fasal sadik wa yasamil lan temurus apa waktu fajri waktu salat subuh ila tuli samsi sing
Wa talafu lan bersih ulama fi qodloi hisatul fajri dalam kadar bagian fajar. Haliana tau tai hisatul fajri kusubulal seperti tune malam au sumunu atau seperti lal. Pamin ulama hadrul maut. Monggo sing ulama hadrul maut. Manut wong yakul kang ucap man ina sinafisatul fajri kumikdarus subuh. Iku kadare seperbitune lal wa man yakul iku Said Abdurrahim bin Husain Al-Faqih. Wa yakul dia sebab Said Abdullah bin Umar bin Yahya ina sinafisatul fajri kumikdarus suman iku kadar seperwalune lal. Ada utawi kelah mikdaru suman wa syadaq wal mu'tamad fi awqati sholawat wal jumhur ta'i jumhur iku alaihi atas hada utawi kala waktu mulai hada utawi kala waktune sholat subuh hada utawi kala waktune sholat subuh hada utawi kala waktune ora sebutak ya hada utawi kala waktu wa syadaq wal mu'tamad fi awqati sholawat bila waktu salat wal jumhur utai mayoritas ulama alaihi atas hada. Una kelan dalam para bangunan ulama manutai wong yakulu kang dikanoman. Inna awqati salawat sunne pira-pira waktune salat. Inna maiya iku amsine utai awqati salawat iku kama iku barang jak kang teko apa ma fi qouli ta'ala. Hakim yumen nasira. Hakim yumen nasira. As-sholat yang salat itu luki samsi karena geser serengenge geser pingsir ila sakilal sampai terbenam ila sakilal sampai senjai malam wa Qur'an al-fajri lan jumlahna ing Qur'an al-fajar inna Qur'an al-fajri iku salat subuh kana iku ana Qur'an al-fajri masyhudan disakseni isalu dadekno apa zuhur wal asr waktu ma utai waktune zuhur lan asar iku wahidun wal maghribu lan maghrib wal isya ulan isya waktu ma utai waktune maghrib lan isya iku wahidun wal fajru utai fajar iku waktu iku utai waktune fajar iku wahidun lakinna tapi nazal qol iku dhaifun iku lemah iku apa akim sholata dilupakan samsi ila gosal kila dilupakan samsi iku apa duhur dan asar ila usakila sampai senjane malam terus Al-Quran al-Fajri lan dimenana yang salat subuh Quran al-Fajri al-Fajri waktunya wahid sampai tulu samsi lakinna ta'ala dzakar iku dhaifun inama binisbah ang paseklan ka nisbatna lil jam'i maring jama' jamak memang iso yang tapi ke terapno apa zalqalu ikraqul alai ngatasi jamak jamak iso salat liduluki samsi iku salat apa salat sing wing sirene yaiku salat zuhur karo asar iki iso dijumlahno ila gusalikil sampai senjai malam sampai malam yaitu ketika dijamak iso gini dijamak iso zuhur dilakukan goreng asar dilakukan goreng zuhur ma'ada selagi ning liyane apa zakal al-fajr yang fajar ora iso opine siji Wayang kasih lan kebagi apa waktu ila waktin kulian marang waktu sing umum waktin jisian waktu sing bangsa bagian jis. Wal kuliah mongko te waktu sing bangsa umum iku barang takut menggantikan al-kalam apa pembicaraan lima ngatasé mah. Waktu tidaen yaiku
waktu kawitan wa waktu intihaen lan waktu akhir. Amal waktu juz'iyu ana penutai waktu sing bangsa juz. Wa yaksimuna mangko iku bagi sapa ulama waktu juz ila aksamin. Waktu fadilatin wa waktu ikhtiarin wa waktu jawazin wa waktu karahatin wa waktu udrin wa waktu daruratin waktu bancang wa waktu hurma. Ini waktu juz. Artinya isi bagian orang umum. Itu apa? Bagi-bagi waktu asar masalah. Masih waktu asar, urung sampai intiha. Jika ada beberapa bagian, kecuali nak kul iki waktunya mulai tidak sampai intiha. Iki kul waktunya dhuwur mulai mel zawal samsi sampai waktu asar. Ini waktu kul iki, waktunya dhuwur. Tapi nak waktu juz'i iki dibagi-bagi waktu dhuwur ana waktu fadilah, ana waktu ikhtiar. Ama waktu fadilah ana penutai waktu fadilah fa awal waktu mangko kaitan waktu likuli sholawat. Dene saben-saben salat. Lima karena hati serah kang datang sapa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mangko Abdullah. Saat itu takkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul amal yang tidak amal kauful utama fakulah Nabi as-salat itu salat fi awal waktu yang dalam kaitannya waktu salat. Bagi riwayat yang dalam riwayat ukhra kang oleh kala Nabi al-siyati perang bisa bila riwayatan kala Nabi bil walidan yang bagus wong tua loro Abdul amal. Bagaimana nafiku memadukan kita dengan hadis riwayat antara niklah riwayat. Kalau ngendika ulama, kulo riwayat dan utai sama-sama riwayat, tak tali itu video riwayat, istilah fisa'il kelan bidane masing takwan, wabih istilah fil mawak kelan bidane posisi ini wong mang diomongi apa afdhul amal birrul walidain. Iya mergo wong mang senengane ngarakno wong tuane, mulane didorong supaya birrul walidain. Jadi sa'i lagi beda-beda, jawabannya Nabi ya beda-beda karena kondisi sa'i lagi beda-beda. Tapi ngendikane afdhul amal as-salat fi awal waktu ya mergo sing takok iku wong sing males salat ning awal waktu. Ama waktu hurma ana penutai waktu haram, bahwa mangko iku waktu hurma. Itu terakhir yang mengakhirkan salat amdan kelawan jarak ilama sampai waktu laya sau kang ora amat apa mah yang salat. Waktu darurat lan waktu kepancang ida salat nalikane hilang wafal mawan iku pira-pira perkara sing nikah kaya haid masalah. Wa bagian isa tersisa men waktu shalah apa qodloi takbiratul ihram apa kadare takbiratul ihram. Kal haid bayang sing haid ida taharat nalikane suci sapa haid. Wabagia lan isa tersisa men waktu sholat apa qodloi takbiratul ihram kadar takbiratul ihram. Wajib mongko wajib alai ngatasi haid zatul waktu apa sholat sing duweni waktu wa malam sholat qabla kang sadurunge zatul waktu ingkana lamun ana apa makobla iku zuhron iku zuhur al maghriban utawa maghrib alati tusma'u kang di jama' apa zatul waktu ma'a sertane zuhur al maghrib. Sebenarnya kayak asar masalah. Nalika zuhur haid asar haid, nalika meh maghrib haidnya mampet sing kira-kira isa ana waktu asar kadar takbiratul ihram. Mongko wajib salat asar. Di samping salat asar kudu juga wajib maqoblaha iku dhuwur juga wajib iku bisa dijamak asar karo dhuwur bisa dijamak utawa maghrib haid isya haid maghrib haid isya haid cuma kadar takbiratul ihram waktu isya dia menangi, artinya urung subuh waktu isya mepet kare
kadar takbiratul ihram Isya waktu isya kadar takbiratul ihram hati mampat ini wajib sholat isya juga wajib sholat maghrib mergo qoblal isya rupane maghrib iki sedijamak karo isya berarti maghrib juga wajib wajah utawi iki masalah kata ukul terkadang lali sapa anisa uang waton anu sang kahada wajib wajib ayu nabah napa ento dieling-eling nak direng nanisa aling atas ada waktu tiara nan waktu ini le bahwa waktu tiara kuayap koi bento tetap nyalakti apa makarang ya saukang amat apa ma apa waktu ya saukang amat apa ma sholat yang sholat guna kan ikan dalam kono panggungan istilah penutai berselisih waktu fajar yang dalam waktu fajar badu mutai sebagian ulama iku yakulung di kabadum ya harus cuma tu waktu ne fajar salat subuh salat fajar bil isfar kelawan ramyang di padang sering ini orang metu cuma wis ramyang wis sering ini mang wis apa kuning cuma orang sering ini orang metu wa akharuna utai ulama yang lain yakuluna ngendiko akharun lihat kulo masuk apa waktu subuh bil isfar kelawan ramyang itu isokhri kaulane utai kaloro muta'aridoni yang berlawanan karone berlawanan iki ana sing waktu subuh manjingnya bil isfar tapi ana sing ngendikane nalikane isfar waktu subuh wis metu iki berarti kal yang kontradiksi walau tamat utai kamu tamat ikumah barang takut sama kang dingin apa ma wadakan ala nyebut kita ing mah wali kali nabi lan kerana dari nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis Abdullah bin Amr wa waktu fajri iku malam tatlo iku selama dulu muncul apa syamsu paman dari sahabat patro kai kemenangiman mina sangka salat fajar rakaatan yang sarokaat qablan tatwa satu yang tahu muncul apa syamsu karena mengkono man mutrikan iku menangi nemonilah maring salat fajar ada salat berarti salat sabab kaisingen angza karena pentah nutur kita anaman ing sine wong taroka kang tinggal man as-salata ing salat jahidan haring ngasi diujubi maring wajib salat orang mengkadati man murtad dan iku murtad wa man utai saban wa iku taroka tinggal mana ing salat kasaran krono males bisa tahu mengkoti kontobat man fain asara mengkala menerus naman isara belum salat bangsa lima mengkoti laki imah iku yakuluna ketika asara imah iftalu dibunuh sopaman asara mang hatan lawan hat laku pranora status kafir wala udzur lan udzur alasan kita yang tinggal salat ila idakana yang alikana nasab al-insan mutalabisan iku anggan-anggan biwahidin kelawan suci min berarti adarin sama bapak pura-pura udzur al awal iku al-namu turu idha gulaban alikana ngelinde al-insana yang menusa al-namu apa turu orang jarak terpaksa dia turu wakan alan ana apa namu turune insan iku qabladul waktu iku sadurunge mancing waktu sadurunge subuh dia turu walam yang tabilan orang sadar orang lilirman ila ba'da huruji waktu sholat kecuali sawise metune sholat pada mongkau utawi iki insan iku makdurun diudzuri insan tapi nunggu kene yang tapi yang dikotai lakin man tapi ne utawi uang yang di iki sono iki kritik iki lakin man tapi ne utawi uang yang dikang memenuhi nuwani man mudhamal ing mayoritas malam bisa maren ing dalam untuk ngobrol obrolan malam fa idza arafa nalikan ngerti man ana sine man iku raisati ora mampu man al qiyamah ing sumeneng
li sholatil fajri krana sholat fajar. Dia tahu malam ngobrol terlalu panjang. Dia tahu ora bakalan iso sholat subuh. Iso yang bangkong. Faina mangko sune lakon iki haram alai ngatasi man asharu apa? Melek dalu. Soalnya cepet-cepet turu. Waman utai sapan wa iku ja'ala iku dadi naman asama ro'eng obrolan malam lau kedini man adatan ing kebiasaan. Faina musliman iku lai dari kura diuduri sapa man. Faina kula pamangkala menunggu di ala dhani ngatasi penyanani man anna wa posini man iku sayakumu bakal tangi bakal ngadek jumeneng man. Al-araf al-tawah ngerti man ana saksan iku sayuki iku bakal nangekno sahasu ing man jaza mengko wenang apa si naum wa ani ramli lan sama Imam Ramli jaza mengko wenang apa si naum. Jadi malam ngobrol panjang, ngobrol suwe. Cuma dia laba walaupun ngobrol malam suwe sampai jam 3. Tapi dia yakin kok nek subuh orang bangkong. Utawa ngerti nek engko ana sing ape nangekno, mongko turune kena. Tidak harus nunggu subuh. Wa aniramli layak samu ora bisa sapa man wong nama kang turuman qoblal waktu. Wa in arafa senajan ngerti man alfawata ing pot. Cara ramli yakin kok kodok. Tapi turune sadurunge subuh. Iki ora apa-apa. Ora dosa. Tapi emang kudu apa? Ora taksir, ora waktune ora tinggal hal sing ora perlu. Idwa karena utawi manu iku rumu khotob ben iku orang disitopi biya kelan sholat qodloi waktu asa durung waktune sholat. Walaupun dia yakin kok kodok, mereka turunnya saat turunnya subuh. Asane kuanisian lali, idza syawulan nalikane sibuk man diamren kelawan perkara. Wiri muharaman kang ora diharam no hatta amsa sehingga nglalekno apa amr ing man as-salata ing salat udzur maka diudzuri man. Lakin ida hasala kita nalikane hasil apa anisyanu lali salat bisa bila fikuratin lan sepatulanan bola awiri atau liane kurang minal al-ab sangka pira-pira permainan al-mudhi atikan yang waktu karena musine man ikula yudhar urati udhuri sabaman tertusa walaupun dia lali al-salis ikwal jam'u jama' idha akhara nalikana ngakhir naman al-dhura ingdur ilal asri al-maghrib atau akhir al-maghrib ila isya lijami untuk dijamak jaza mengkawanang lalu bagaimana takfiru apa ngakhirna zuhur awil maghrib ila waktu sani yang pada waktu ini salat yang kedua isya utawa asar wasaya tilang waktu kau al-kalamu pinjaraan al-jami wal qasri fi madhiyan dalam panggulannya kalam jamak fi madhiyan dalam panggulannya jamak warabi kualikrau dipeksa. Kalau suci nama kalawan dibui sopaman, kopi dalam dijauhkan anu sopaman, opal siaku bagian wal ma'ulan banyu wa turab. Alaihi wajib mengatasi man ayu sali atau ental salat man bi ayat dan kelawan dini tingkah kana ono pa ayu. Salatnya lu hormati waktu tanpa wudu kena. Mergo angel wudu dipaksa dijauh sampo mak. Wa alaihi lan mengatasi man al-qodloi utai qodloi lakin laukana tapi nalikane ana indah iku ana sandinge man murakibun sapa pengawas penjara atau harisan utawa penjaga
Babiyati lan iku kan tangane Haris Seven utai pedang wakola ngucap sopo Haris lau maring man insolai talamun salat sirah atau taharak atau gerak sirah dorok tu mangko mukul ingsun unokau ka ing gulu irah pada mangko tai kelaman iku makzuran diuduri inama alaihi ang muslimin wajib ngatasi man aisri atau tentang lakok noman ka ing sholat dikatin bikol biklan atine man walau kan wajib ngatasi man al-qodloi utai makzur inama alaihi wa'alil qodloi wa'al mutamat as-salatu salat al-muharramatu kang diharamna min haitsul waktu sang segi utai waktu as-salatu utai salat kama kuna kaya ngucap kita ya si salat iku afdhalu ma iku utamane barang ita korra bukan kaya ngamal keparak iklan masapa alat tuila robi maring abad wal maula utai bendoro Allah subhanahu wa ta'ala yuhibu demen maula mina sang kita anakuna yang ta'ala kita mutasilin iku sambung bi kelawan maula daiman yang dalam selamanya sambung kanthi lewat salat wa salatul fardhi utai salat fardhu iku afdhul furud iku utamane fardhana amana fulana panutai salat sunat fatalabul ilmi mangko utai luru ilmu iku afdhul utama min salatin nafilah daripada sholat sunat sama kaya barang nasal kangen saling atas imam sahabat Imam Al-Syafi'i wa ghiru lan Imam Syafi'i minal ulama wal hadisu utai kira-kira hadis al-waridah tukang temu kafil hasil dalam dorang ala talabil ilmi yukasiratan iku akeh minda kesana kasirah hadisu fakihun wahidun saya yang pintar fikih siji fasadu berat ala syaitan min alfi abidin daripada 1000 orang yang beribadah rawat Tirmidzi wa ala kulli halan yang atas kabehane tingkah manutai saben wong arep ngarep naman ayu salih ing salat man walau mangko iku nang bagiman ayu salih ing salat man fi ayu waktin ing dalam dina waktu sya karep saman siwal awqatul khamsah kalian waktu lima al-manikan tikani sholati fi yang dalam awqatil khamsah wa yahrum lan haram fi yang dalam awqatil khamsah an-nafl mutlaq apa salat sunat kang mutlaq wa malam salat kana kang ana apa sebab pema iku ta'akhiran iku akhir rakaat istihara kaya 2 rakaat istihara wa rakaat ihram lan 2 rakaat ihram bil haji iki sebabnya mutaakhir iku rupane apa ihram iku salat sunat dhisik lagi iku lagi niat ihram iki haram dilakukan oleh al-qatil khamsah nek sebabnya mutaakhiran bil haji awal umrah amalati ana penutawi salat la kang kutina alati sebab penutai sebab mutakaddiman kang dhisik wa ya ta alatilah sebab mutakaddiman iku agla punawa falik leka prasla salat tahrum mangko haram apa alati Paham koi koba ya sima ala qatul khamsa utai waktu lima wa mai koba ala hikmat utai faedah firman yang dalam nikah sholat fil qatul khamsa wal awqatu mangko utai pura-pura waktu ya si awqat kama kaya barang dak kama dakara kalian itulah yang lati awqat sebuah musannaf waktu lima sing haram tinggal sholat iku waktu tulu isamsi iku waktu mencuri seringnya hatta tartafia sehingga muncul apa samsi qadaruh kan qadar satu mbak waktu istiwa lan waktu istiwa waktu tengah sengenge pas tengah orang urung mengsir juga waktu Jumat yang dalam waktu liana waktu Jumat hatta tasira sehingga mengsir apa sams waktu iswira lan waktu kuning-kuning sehingga hatta taruba sehingga suruh bapak asam suwa ba'da fil asilan seusai melakukan sholat asar hatta taruba sehingga suruh bapak samsi wa ba'da fil subuhi hatta tatula sehingga muncul bapak samsi wa unuhina lan dilarang kita anis salat sangka salat fi hadil awqat yang dalam waktu kala nata syabba supaya orang nyerupani kita bil majus kelawan majusi fa inang musim bakeni
Karena si majus yakutuna iku nyembah sapa majus asyamsa ing srengenge indah gurupian nalikane surupe samsi wa indah tuluya lan nalikane muncule samsi. Wala makun ala salasane anak kita iku syarqul aqsa iku ing dalam wetan sing atap Asia. Ra'ena mongko ningali kisah kasiran ing wong akeh minum sangka ahli syarqul aqsa. Ya sakiluna hale padha madhep sapa kasiran asamsa ing srengenge wa yusalluna lan salat kasiran wa yarka'una ruku kasiran la maring syams. Wa minum sang kasiran manute wong ya kudu kang nyembah man anara ing geni. Batasitu mongko nemu sirahu ing man yusil hale murub naman anara ing geni amama ing dalem ngarepe man. Wa tamaya lan doyong-doyong man haula nang tengene nar. Ulama malas mongso doyong apa nar. Wa yuhari kulan gerak noman syafatai ing ngambil lorone man kira aklan maca wa yasumuna lan nyono man. Anau mengsune man yak buduna iku nyembah man ha ing nar kaila tahrika supaya ora ngobong nar ing man mang. Wa minum lan sangking ahli syarqil aqsa kasiran mang wa minum kasiran manut wong yak buduna kang nyembah man asyatana ing setan li ala yudila supaya ora nyesatna setan ing man. Subhanallah ukulun waribah utai iki akal sing asing kok sampai nyembah geni barang. Paling nama kau wajib mengatas kita nahmad utai entah muji kita Allah yang Allah ala zihadana kan itu nasopo lazi Allah naik kita lidinul Islam wa ta'arum haram apa salatu. Pada fi'il asri sa'us yang melakukan salat asar walau majmu'atan sa'atan ikuti jama' di waktu duri ila hurubi samsi wa waktal isiwa lan haram sholat yang dalam waktu isiwa indah matakunu nalikana apa samsu iku fika biti sama iku yang dalam tengah langit ila antazua sama yang taling sarapa asamus waktu ne isiwa Iqatulah hatenu kadaresa kedepane moto li anna Rasulullah SAW lama salah menantakan Rasul Jibril ing waktu nezawal ya waktu nezawal iku qadrulam hatenu iku kadar sak kedepe moto li anna Rasulullah SAW lama salah menantakan Rasul Jibril ing Jibril Al-Zarat apa taling sir apa asam susangnya kala mengkong jika Jibril lau maring Nabi la ora lingsir naam ya lingsir itu banget diwai wa qadza kartu lan teman-teman utara insan lakum anna fi kasirin sune ikut dalam wang akeh minal aktoril dalam banyak minal aktoril mutambatina sangka daerah distrik Al-Madinah yang beradaban yang berperadaban modern Al-Akbaril Mutamadinah sampai daerah distrik puter distrik wilayah provinsi seukuran provinsi aktor Al-Mutamadinah yang berperadaban modern Mazawila apa pira-pira jam sing nganggo bayangane matahari lidati saat untuk melangguri jam masa lidati saat untuk melangguri pira-pira mangsa fatara mangko ngerti sira al-mizwalata ing jam sing nganggo bayangane matahari indah mata sawi nalikane jejeg apa asamsu mau tingali tang hati ingkang kebuka apa miswalah lahdotan ing dalam setelah watan tabikulan tertutup apa miswalah wa fitul kalah jalan ing dalam permangsa setelah ya itu bisa melanggiri sapa ana susaatin ing kira-kira jaminas melanggiri ala zawal ing atas sering-sering wa kasiran utai wong akeh kuwi dituna iku mlanggiri kasiran ing
saat alal huruf ing atase surupe senge ing saat melanggiri alal huruf ing atase surupe senge laki nazab tu tapi neutai melanggiri bizawal kali senge oleh utama waca kulan oleh ketil waktu tai waktu ne jawal bikuasa niata asalaiku jam 12 iman hale selamanya wa isamu nalan ngarani sapa kasiran ing waktu zawal diarani atau kita zawali ing waktu sing bangsa ning sering-seringe wa waktu zawal ta waktu ning sering-seringe layat tasir kira amat apa waktu zawal walau rakaatan senajane kunto sarakat wa inama tahrum wa sunai haram yang dalam waktu zawal apa takbiratul ihram Fali mangkau tai akad mat kuriya sihadi kual akadul khamsa alati tahrum kang haram yang dalam alati as-salatu wa solat alati la sabab kang arana sabab la kutuna alati al sabab wa tai sebab berarti solat mutaakhiran iku akhir fi dari harami Makkah yang dalam liane tanah harami Makkah yang tanah harami Makkah haram solat dari akadul khamsa Wabadul ulama utai sebagian ulama iku akara nabi-nabatul ulama bitukrohu kan lapat takbir tukrohu dimukran salat badala kalimati tahrumu alidadi joleh kalimat tahrumu yakni ngersahna badul ulama karohata tahrimen yang mukro tahrim khususnya yang dijabana apa masjidul haram masjid haram disalati atwatul khamsah apa balikali Rasulullah SAW sekarang masjidil haram ya bani abdi manaf la tamnahu aja nyegah sira ahadan ing siji tawaf kang tawaf bil baiti as-salat salat sapa ahad sing dari haram aya waktu ning dalam dine waktu sak karep sapa ahad wa masalatu janazah napa salat janazah la tahrum iku ora haram apa salat janazah fi hadil awqat ing dalam waktu lima mang ila anaka ulama itarim kecuali sunnah sebagian ulama tarim kali ngendika ba'd ulama itarim ikhtiar karena hati-hati dikane ngene lau kutimat lamun dingeno apa salatul janazah qabla fil sadurunge melakukan salat asar salat janazah saya lagi salat asar lakana mengkaya kini ana apa kutima iku hasanan lakin nam tabine ba'd ulama itarim Rudah aku ditolak sapa alim ba'du ulama itarim bikali melawan ucapan ba'du ulama itarim rupane ucapan al-gharadu utai tujuan min fi'liya sangka melakukan salat janazah ba'dal asri iku idatu asbabin iku wilangane pira-pira sebab jadi iki apa? Iki ana tujuan juga ana tujuan kena apa? Salat janazah dilakukan ba'dal asri. Iki ya apik juga, mergo ana beberapa pertimbangan. Tapi ulama tarimang juga mengatakan sing apik salat asar dilakukan setelah salat janazah. Mergo ben ikhtiat ben ora masuk nggone al-qatil khamsi al-makruhah. Kenapa salat janazah dilakukan apik bar asar? Alasane awalan iku kasratul musallin iku akeh wong sing salat. Sing latih janazah luwih akeh mergo wonge padha kumpul, padha salat asar dhisik. Biasanya salat asar kan jamaah padha mara salat asar. Terus bariku terus salat janazah. Kira-kira nek janazah dhisik urung asar iki ngenteni apa iki wong sing teko salat sithik. Mergo mayoritas ngempeno salat asar dhisik. Sanian iku salat udzur kafiratun ngabur lidzunub kama kaya barang jakan teko apa fil hadis al-masyhur. Misal salawat masalu salawatil khamsi utai perumpamaan salat lima iku masali narin iku perumpamaan kali adben kang tawar ila kali sampai dawe Nabi inna salawati kutuzibu ngilangna salawat adzunuba ing dosa kama yuzibu kaya oleh ngilangna apa alma ubanyu adalana ing reget
Wasalatul janazah utai salat janazah iku doa ndongakno lil mayit. Wa idza hasala nakan hasil apa doa ndonga hasilnya miman sangka wong ukurat kang disepura dunub apa dosane man. Ana kono doa iku ala utama bil qabul. Alasane apikne kenapa salat janazah sing apik bar salat asar mergo ketika wong sing nyolati jenazah iki salat asar dhisik iki dosane disepura kok bar salat fardu. Ketika dosane disepura terus nyolati jenazah terus ndonga iki ndongakno mayit iki aula bil qabul asalisan iku isane disenano patah cilin nyepetno bidah kelan mendem badha shalah sawise nyolati ali ngatasi mayit mubasyaratan ali langsung. Watak dimusala utang disekno nyolati ali ngatasi mayit takhiran iku ngakhirna lidafni maring mendem mayit ba'da sholatil asri. Ke zaman kipian mayoritas jamaah kabeh mendeme nunggu sholat asar dhisik. Berarti nek nunggu sholat asar dhisik berarti sholate iki takhir. Lan sing apik nyolatine ba'da sholatil asri. Sholati langsung dipendem langsung marang kuburan. Ora perlu sholat asar dhisik mergo bar sholat asar. Amal sajadu tilawah wa tajuzu mangkai menang wa sajadu tilawah fi hadhil awqat li ana sababa kana sini. Sabab sajadu tilawah mutaqaddim iku dhisik. Dhisik mergo apa? Dia maca ayat saja. Terus sujud berarti sababnya iku rupane maca ayat saja. Pakai sujud berarti sababnya dhisik ya maca ayat saja. Wa ana salafa anisine ulama kuna indana fi hadramaut la sujud naik ora sujud sapa salaf ing sujud tilawah ya dilauqat aqatul makruha wa dalil utaidal ala dalika ing atase mengkono la sujudna indama yaqrauna nalikane maca sapa salaf surat al-alaq yang surat alaq fi khatmul Qur'an ing dalam ngatam Qur'an subha kuli khamisin ing dalam sebuah tiap-tiap khamis la sujudna iku ora padha sujud sapa salaf fi hadramat surutu wujubi salat as-salatu ta salat la ikutine salat surutan utai pira-pira syarat surutu sehatan utai syarat sawa surutu wujubin wahuna yatakalam bicara sopan musannaf an surutul wujub ala tajibu salah ila alaman isamat kang wul fi dalaman apa sitatu surutin ala awal wal islam ala tajibu salah ala kafirin ya anu kafir kharijud dairah iku metu sangka daerah Islam lingkaran Islam inama laisa anisni rana maknane ada wujubi salat ala kafir iku ana kusune kafir garu akabin iku ora disiksa ala tarki ing atase tinggal salat. Wa nama lanu khatib yang sine ora ngomong kita ing kafir biakan salat. Wa tawi kafir iku lesarana kafir iku dakhilah dairatina iku masuk di daerah lingkaran kita, lingkaran orang Islam. Tapi tetap apa? Dihitabi iqab ala tarki salat. Kafar mukhatabun bi furu syariah. Asane wal bulug. Ala tajibu salat ala sabiyan lakin yajibu tabi'in wajib ala wali amri ngatasi wong sing kuasane perintah sabi. Aya ora perintah wali ing sabi ya kelan salat disip ing krono nomor 7. Wa yadri balan ukur wali ing sabi ala tarkiyah ngatasi tinggal salat wa sabi iku ibnu asrin ana umur 10 kama ja'akan tekoma fil hadis asalis iku al-aku ala tajibu salat ala al-masnun ala al-muma'alah ala sakrat guri muta'ati kang orang jarak amal muta'ati anak penang tayung sing kepekan jarak bisa kiri kelan mendemi muta'ati au bisunun atau idani muta'ati au bil'ikma atau kelan hayanun Fa'ina mongko sinar mutaati ku maksum mengikuti dosa nawayalza melajib mutaati apa al-qodloi ngadzani sholat fauran. Jadi mendem sing orang jarak mobil masalah obat keracunan obat wajib sholat ora wajib ngadani kecuali mutaati ngombe arak masalah
Asalnya siku anak kau bersih anil haid wa nifas wala tasibu sholat alal haid wala nufasai aslan atau haram sholat alai mengatasi haid nufasa wala tenang kitilang rasa sholat dana karena sini sholat haid iku talabusan iku anggan-anggan fi ibadatin klan ibadah fasidatan kang rusak wa binis balan klan kang rusak nabi qodloi faramli Waktu yang meramri, kuyakul ngetika meramri, ya juzu menang apa virus sholat. Ya juzu menang apa kodok. Kalau meramri kodok kena, orang haram, mahal karoha. Wali sahabu yang senana haidl nufasa. Ida takhulan alikani menjing apa waktu sholat. Apa antanwi, apa antaniat sebuah haid. Watak kulang ucap haid, ala alam akun lawan orang yang seniku haid dan la sholat itu, maka ikinan sholat yang sen. Karena seni haid itu sahabu ikuti ganjar. Haid biadini akhlani-klaniat asalis iku bulu dakwah sampai dakwah Islam makna itu artinya bulu dakwah kuan tablu wa ikan tahu sampai al-insana yang menungso pada dakwatul islamiyah pengajak-ngajak Islam ala wasiyah yang atas arai dakwah as-sahih kang bener amaman ana penutai wang kana kang ana sapa maniku fi biladin na'iyah iku ing dalam negara sing adoh Lata silu kang ora sampai ing mana pada waktu dakwah Islam wala ya'rifulan orang ngerti man anil Islam tentang Islam syai'an ing suatu au araf au ta ngerti man al-Islam ing Islam ngertine bi suratin musyawah kelawan gambaran sing dialekno bima kelan barang isma'u kang dirungu apa mah menaladina sama akeh ya sumuna kang ngarani sapa aladina ing aladina mang diarani ngarani al-mubasyirin ing mubasir misionaris Kristen misionaris wa mutawi aladina iku mudarriluna iku nyesatna yusawina ngalekna sapa aladina al-islam wa yaquluna ngucap aladina anu tentang Islam inna wasini Islam iku dinunah benikut agama ngerampok wasal benan dedel wa yusawiruna lan gambarna mubasyirin alladzina Rasulullah yang Rasulullah SAW biswaran kelawan pira-pira gambaran gorila ikatin kang ora layak pemisalnya dalam kau tais padane ikilah man sing dikawroi di omong Islam ngelak Islam iku maduran diudzuri berarti orang mukalaf orang bulu dakwah innamal ismu sinu dosa iku alal muslimin jami'an hal kabehane li anak tapi dakwah karena sini nyampe dakwah Islamiyah iku fardu kifayatin lakin al ma'dzura tapi nang sing diuduri bicara kelan bodone ma'dzur minal muslimin al muradu iku tawi sing karepna bi kelan al ma'dzur goliban ing dalam kaprai kuman wong lan maktir ana ma'dzur jahil ma'dzur iku ana sing ma'dzur apa man sing ma'dzur iku sering diungkapkan dengan kitab fikih yaitu man nasya'a ba'idan anil ulama jahil ma'dzur yaitu man nasya'a ba'idan anil ulama iku man wong lam yaktir kang ora tumeka sapa man lam yaktir kang ora mampu man ayasira ing ta sampe man ila mahalil ilmi paling tempat ilmu Ria ta'ala masuk belajar man ama manana penuntai wong kodoro kang mampu sapa man nang daerah ora ana sing iso ngajari ilmu dia mampu mondok tapi walamnya dapat ora budalan man budalan belajar daerah lain sing ana sing ngerti ilmu agama la yuqalu iku ora diucapno lau bagi man apa ma'dzurun man wong sing diuduri bijali lan bodhone man li ana krana sunah bakon wajib baik wajib aling atas man apa amrun apa perintah belajar mang pada akhir mongko akhir apa amrun anu saman wa dalil dalil iku qalu ta'ala fas'alu mongko takon sira kabeh ala zikri yang sing ali ilmu yang kuntum lamun ana sira kabeh kula ta'ala mun ora ngerti sira kabeh asati salamatul hawasi ku selamat pengindrani wal maksud kanthi
tujuh bil hawasi kelas mengetahui gunaik basam wal basar. Ida faqad dan alikan kesepen rumah yang sam wal basar sopal insanu mundu wiladati mulai kelahiran insan. Awawa uta insan ikuti peran bisa berumaisin kang turung tamis. Faina mongkol sune insan iku bermukalafin. Lahir ora iso ngrungu, ora iso ndelok. Iki ora mukalaf walaupun dia balik, tapi ora walaupun dia ikhtilam, walaupun dia wis tua umure 15. Ya ana karena sini insan lah isati ora kuasa insan aya paham ento paham sapa insan. Mergo ora iso ngrungu, ora iso paham. Bahwa mangka utawi insan la yusiru ora bisa ningali sapa insan al-isyarata ing isyarah. Para isma ulan ora krungu sapa insan al kalimata ing kalimah. Lan ora mukallaf. Wallahu a'lam.